ya Niken Salendre. Yo, hey, tepuk tangannya mana ibu-ibu? Hey, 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 yo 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 yo. Ayo yo. Selamat malam Dek Niken. Selamat malam Om Dodo. Lama nggak jumpa. Lama nggak jumpa. Oh, rezeki. Alhamdulillah. Adus iki kok terusan. Mboten kula mboten adus sak suro niki. Dek Niken gimana Iya, sehat ya? alhamdulillah aku sehat. Tambah cantik. Tambah ganteng. Ya Allah cantiknya. Ya Allah gantengnya. Gemesin deh. Gemesin juga. Kowe arep ora? Aku dah. Iya. Aduh ada Pak Dalang. Selamat malam Pak Selamat Dalang. malam, Mbak Niken. Derek pitepangan Pak Iya. Dalang. Sehat selalu nggih Pak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mbak Wah, Niken. hari ini tuh sangat ramai sekali Luar nggih Pak biasa, nggih. Grogol. Om Dodo ya. Dek Niken. Delok kae lo penontonnya lo akeh banget lo ya. Aja mentul-mentul Dek keri Dek. Ya sampean ki gimana kabarnya gimana? Kabar gua baik-baik aja Dek. Oh, baik-baik aja. Katanya lu dari Jakarta. Iya, gue dapat kemarin penghargaan ya. Iya, alhamdulillah gue dapat Bagus, penghargaan tuh di Dek. Jakarta. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nganter santet, Pak. Oh, santet piye to kowe iki? Aku le. Lah kowe pengen ta? Ya omong dhewe. Nang. Niken. Om Dodo. Kalem, Ya Dek. ampun gimana ini? Temanku. Temanku. Iya. Iki main rong dino kondor awake dhewe iki. Kondor kaya Kita duwe. kan saking semangatnya sudah Iya. lama nggak ketemu kan jadi Betul. kapang hatiku Aku juga kapang sama kamu, Dek. Hihi, kamu makin cantik loh, Dek. Terima kasih. Oh. Iya. Kamu juga makin gemesin, Dek. Terima Nah, kasih. kamu pokoknya istimewa, Dek. Terima kasih. Nyapa kok malah nangis lho. Ora bayi tak bacok tenan. Wong kok renek romantis e wong wedok. Aku iki omong ngono, aku iki wis suwek. Lah kok Wis di suwek piye to Lah ya kowe wis iki? tuwek. Heeh. Terus selentak sawi. Lah sing mau karepno piye? Ya sing halus nak bar karo awakmu paling gak ya. Lho, Mas Komet ngono ganti. Orang-orang kayak gini tuh masa bisa dihalusin tuh ndak bisa. Enggak bisa. Lho, aku ya temen ini lho, Duk. Ndak, tapi kamu tadi sudah menghina sebagai seorang perempuan kayak gitu. Ndak boleh. Lho, anu Bener, Mbak. Iki luwih milih wong lanang timbang wong wedok. Wong Padahal itu perkosane wong perjuangannya. Lah syukur. Lah syukur. Aku kan bercanda, maksudnya dagelan wis ngono kuwi lho, Dik. Oh, ndak boleh. Ndak boleh. Meskipun lelucon itu kamu tidak boleh menghina wanita. Sing menghina- Karena wanita itu sudah mengandung selama 9 bulan 10 sasi. Ngerti ora? 10 hari. 9 bulan 10 sasi piye to? 9 kan 10 hari. Berarti awal Sangang wulan 10 dino. sasi. Lah iya lho, ya saurunge melahirkan mengandung ya enak, dadi ya Enake piye? Malah piye rong tahun. Buat kok sabar ya Dik Niken terae komet iku ngono kuwi saiki ora kaya Lah ya biyen. diomongi kok. Golek rakyat. Dihina ngono ae ora loro atiku. Waduh atine teblok. Logor Dek, gak bahaya ta? Woi, ati. Lah ya rene terus moro rene. Piye ta becangki kok angel kandhane. Kaya dalu menika teng Grogol, monggo disabar yen. Banyak lho fan-fane jenengan. Alhamdulillah kula ngaturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Sugeng dalu Bapak Ibu ingkang sampun lenggah sampun mirsani kula ngaturaken matur sembah nuwun sanget kagem panjenengan khususipun Bapak sapa jenenge? Pak Jalu. Bapak Jalu ingkang sampun lenggah teng mriko kalian Ibu. Bu Jalu. Nggih kula ngaturaken matur sembah nuwun mugi-mugi sedaya dipun paringi sehat selamat wilujeng Amin. panjang yuswanipun
rezeki ingkang kathah barokah, turah-turah, ora lokak ning malah kebak. Mugi-mugi sedaya saged nimbali wayang piyambak-piyambak, saged nimbali niken salindri. Sing dadi petani dongane apa? Sing dadi petani muga-muga ndang panen. Amin. Sing dadi guru. Sing dadi guru muga-muga akeh murite gek bayarane Sing dadi mundak. perangkat. Sing dadi pangkat muga-muga munggah pangkate. Sing dadi ansip linmas. Muga-muga akeh malinge. malah akeh maling. Kok iso teko dinti lho sampean Ansipan menjaga keamanan. Ya, mudah-mudahan bisa melaksanakan tugas. Siap. Sebaik mungkin. Monggo Nduk, napa diparingi napa niki tembange? Oh ya, ini sudah sampun dalu. Iya Pak Niken. Ora jam. Niki katanya badhe niki langsung jenengan terbang Iya, lagi iya, ya. iya, habis ini terbang. Wah, luar Oh niki biasa. jadwale jan nyelempit tenan kok sing mriki niki bagiane rada nyelempit. Lho, napa menika sing nyelempit niku napa? Wektune. Oh, wektune. Nggih, nggih, nggih. Enak Wis pokoke lho. sehat terus nggih, Nduk. Amin, Dijaga kesehatane, pangestune, nggih. Ome. Mulane nek sampean ki modale suara. Paling tidak suara bagaimana utuh, apik ki dijaga makanannya, aja Bener. ngawur. Kudune makane sing apik piye, Mas? Yo Mame sing aja apik. sing panas-panas. Panas-panas apa contohnya? Nalpot lagi. Yo panas-panas mungkin nak di ademno sik. Oh, ngono. Iya. Monggo, Nduk, diparingi setunggal tembang, yo. Setunggal kayak mantuk ngono ya. Yo lho. Iki tanggapane sak Mbak menawi wonten pamundutan, Pak. Nggih, Pak Dalang, Nggih. Pak Purbo. Kalau mau wonten ingkang ngersakaken Lah. nemen wis rena-rena nih. Lho nggih. Kathah sanget. Oh nggih, sumela atur sawetawis menika dipun siaraken secara live streaming Live lumantar streaming. channel YouTube. Nggih. Jupe Multimedia. Jupe Multimedia. Channel Pemdes Grogol. Oh, Pemdes Channel Grogol. Dalang Purbo Sasongko kalian. Wah, channelnya sing live kuatah sanget. Kathah Itu sanget. kalau wonten Kathah niki, 15. Pak. Nggih, nggih. Jangan lupa screenshot. Jangan lupa subscribe pula. Screenshot. Screenshot iki jane apa to, Mas? Subscribe piye apa? Yuk, langsung kemawon. Yo. Nggih niki dipun paringi bawa sing rancak nggih, Pak. Nggih. Cocok. Nduk. Nganu mawon, belambiangan mawon. Mungkin Nah. tibane gerajakan Banyuwangi. Masuk. Kersane dijembengkan leh. Jenggleng. Jenggleng. Dadak. Walah bocah iso glambyar. Yo yo. Nggih. Sabar, Bowo. sabar. Sampean kelihatannya capek lho, panas toh. Iya panas badanku, kok tahu sih. Aku ini perhatian sama kamu. Panas hatiku. Ayo sampean kon jengleng ben kersane koyo nyambut gawe ngono lho. Lagi mau ora? Dah, mangga riyen. Maka Nambiat mayan gending belam biangan Sumbara kok le bantas ya Cak Komen. Lah nggih. Ngoten niku lho. Tumbase teng pundi? gawe karo ibuku gawe karo Masa ibuke malah ditapake karo Komen. Aku Kok gawe karo ae ibuku iki piye to, Nduk? Ini kita iya apik lho, pantas dipertimbangkan nih. Cak Komen suarane ya apik lho. Beh, belam biangan bianyu
asine wong-wonge sakno sampean. Golek aman Sakne nyapa? Lah sing jembleng kono kok. Lah iya kok. Ayo Mas, tanggap Mas, kendange Mas. Masa lali. Kendange urung garing ki mau boleh. Lah dalah. Udan. Kendang kena udan. Ayo to. Siap. Yo. Kowe ngomong bar aku kok iso. Lah iya. Gantian aku terus awakmu nyapa kok aku neh iki lho. Lah iya. Awakmu ngono lho. Ayo. Belam biangan belam biangan yuk aja takon seneng susah kang disangga tanah indah gumelayaring taman sari nusan tara langsung gerajakan mawon Mas. Ya Mas. Nek lanjut ki. Karek kono. Remote ning kono. Wis nganggo remote jane motor Tahmiyah lho sokoke. Peh. Biasa. Wis. Dik Aku niken. bosen kok. Wis lepeng telu. Ora apa-apa. Wis ta sampean nyanyi kaya apa ae panggah ayo sampean iki. Tenan nggih Pak nggih. Nggih kok pokoke. Nggih. Niki asline kathah lho sing pengen nyedai sampean cuma sampean gak krasa. Ibu-ibu batin Piye? Anakku ndane kaya kuwi mari aku wis pasang kabit cak ngono ki. Dadi Kok iso teko pasang kabeh iki nyapa lho. niki nyun sewu. Nggih. Nyuwun berkahipun Bapak Kepala Desa. Nggih. Kalian menika nggih menika Pak. Pripun Pak? Pak Multajam. Pak Ya, Pak Multajam nggih Multajam, sekedap nggih. nggih Pak nggih. Anu nyuwun berkahipun Pak Nggih. DPR. Pak Nggih. DPR DPR RI. Sekedap mawon Buka kesanipun wonten pepanggungan. Monggo. Nah, nggih. Monggo Pati, to, Cok, yuk. Pati, Cok. Pak Lurah. Monggo Pak. Sareng Pak. Monggo didampingi Bapak. Nggih. Monggo Pak Jalu. Pak Jalu monggo sareng Pak. Pak Jalu monggo Pak. Nggih. Monggo Mbah Lurah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula lek ken munggah panggung ngeten iki rasane bingung madange. Pripun Pak Mul. Lah nggih to. Lah niki terus kula ken napa niki? Mboten enten napa-napa nggih pokoke nyawer ngoten Pak. Oh, lah nggih. Aku wis blak kotang ngono dadi. Oh, iya. Aku gak iso kok kon anu gitu. Kuwi Nggih ngapunten. bloko suto. Lah niku lho Pak. Nggih. Nggih. Ah napa tujuane nak mboten niku? Dadi aja ngono to. Langsung to the point iki bagange. Nggih paling mboten ngaturi napa Nggih, kagem paring dawuh. masyarakat Grogol Grogol. menika bersih desa nggih Pak nggih. Nggih. Niki mugi-mugi masyarakat Grogol sakwise bersih desa niki saged bener-bener atine resik sedaya nggih. Amin. Amin. Rukun, kompak bangun desa supaya desa Grogol niki menjadi percontohan
khususnya wonten Kecamatan Sawu, umumnya wonten Kabupaten Ponorogo. Nggih, pamit. Napa niku Ustaz? Nyanyi Pak. Lah nggih ngoten lho Pak. menawi Oh, ngersake lek nyanyi niku kula wakilaken Ibnu Alfandi Yusuf niku. wah nggih monggo wakil nggih. menawi wakil Ayo. biasanya Ayo. 750 lah Monggo, monggo, Oh, monggo, Mas. masih mas-mas ini ya. Nah, nggih. Pupuan. Monggo Mas Adi. Mereka kalau mau dikata ikan ramu lho Bu Binti, Ojek. Pak Agus Subiantoro, Pak Misri Effendi kados pinggir rawuh. Nyuwun sewu Pak. Anu Mas. Niki kersanipun saged kompak, adil dan kebersamaan. Piye? Ternyata info yang saya terima tidak hanya beliaunya Bapak Multazam, Multazam. tapi masih ada Bapak DPR yang lain. Monggo Yang lain. sareng sekalian nggih. Oh ngaten Nggih, nggih. monggo Lah, katuran Rayogi lek dengar ngoten. saking Palenggahan tumuju wonten ing pepanggungan monggo Bapak. Ah, nggih, monggo. Monggo Pak Agus. Engan boten saged kula Pak sebataken. Agus. Monggo Pak. Pak Agus, Pak. Sinten malih? Bu Binti Kirawuh. Monggo Pak, monggo Bu. Oh sisan gawe le gayeng. Kersane tambah regeng gayeng lah. Monggo. Monggo. Bu Leli. Dumateng Bapak Istri. Nah, Monggo. sedaya. Nggih, sedaya Pak mawon. Agus. Pak Agus monggo. Pak Istri monggo. Bu Binti kali Mbak Leli monggo. Monggo sareng Oh Pak Bu Leli nggih iso rawuh pura. Monggo. Sisan le gayeng. Monggo. Rada keling-kelingan boten pati ketok kok mriki. Nah, luar biasa. Meken niki ngeten niki Pak. Pejabat-pejabat nggih ingkang tasik remen kalih budaya, tasik Leres. purun nguri-nguri budaya Jawi. Nggih, dongane siji Cak Dodok. Pripun Pak napa niku? Muga-muga sok ben genti do nanggap dhewe. Lah, Amin. dalah. Niku pun dipikirkan, Pak. Pun Nggih. dipikirkan. Monggo Pak paring dawuh, Bapak. Pak Pandi, wetinge Pak Pandi. monggo. Nah. Nah, nggih. Oh, Kok anu mikir kok diuncal-uncalke iki jane napa lho iki jane? Lah sanes penyanyi lho Mas. Mboten. Bingung terusan. Alah jenengan niku napa pun ta sak nggih Bu Leli nek mboten nyanyi nggih kenapa itu? Lah, apal. masa. Nggih. Monggo Bu paring dawuh. Monggo Bu paring dawuh napa kagem sedaya masyarakat Grogol mriki. Grogol. Selamat kagem sedaya warga Grogol, khususipun pemerintahan Desa Grogol atas bersih desanya. Mugi-mugi Grogol tambah maju. Amin. Grogol tambah sejahtera warganipun. Amin. Kados sloganipun Pak Bupati, Grogol hebat. Amin. Luar biasa. Top. Nah, terus Pak Agus paring dawuh. Lah nggih, monggo Pak Agus salajengipun. Iki langsung nyanyi mawon. Ku lek paring dawuh ora nyanyi-nyanyi. Oh nggih ngoten. Oh. Lah niku lho sing dikarepke. Masuk nang ngoten niku, Pun. Tak tunggu balimu, Mbak yo. Oh nggih. Siap. Sesarengan Nggih. kalih Mbak Niken Mbak Niken Salindri. Salindri. Iki namine Mas sinten? Kula Mas Ibnu Alfandi Yusuf. Mas Ibnu. Nggih, Mas Ibnu. Pun Sampun gadah garwa? Dereng niki pasti dagangan nih. Kok Lah, ada dagangan nah, cocok. Yes. Hihir. Pak Multazam Calon kita ya pas. DPRD Provinsi cocok. Kowe iki lho kok meneh teke nyapa lho kok iso. Umurnya pinten Mas? Umur nyusul kula 25. Oh 25, Nggih, kacek piro kacek kacek 10 tahun lah ndak apa-apa Cek. Apa? Lek gelem ngenteni ndak apa-apa Enggak Mas. apa-apa. Sementing disiapno ATM jenengan nggih. Siap. Kedah kandel nggih. Soale skincare lho larang lho.
Nggih niki mau pamundutane tak tunggu balimu kalian Bapak. Nggih. Monggo langsung mawon. Ya Mas, Bambang. Ya. Masa ya ngono to, Kak? Aji, yuk. Ya Mbak Niken luar biasa. Lagi Pak Multazam sawerannya pundi kok wonten ketinggalan. Iki cak iki bapak kok dikerjani iki piye? Lah ngeten iki lho memang bujane. Putrane bagian nyanyi lah, masalah penyaweran bapak. Bapak. Mbakku mugi Pak Pinaringono sehat. Sehat. Soalnya sehat menika penting tur Leres. mahal Pak nggih. Mahal. Napa mawon nek gadah yatra kathah nek mboten sehat nggih mboten kepenak. Iya, Enten betul. gunane. Masyarakat Nggih. oh iya hati-hati. Nggih. Kula terus sugeng kundur dumateng bapak-bapak saking DPR. Leres. Sembah nuwun rawuhipun. Nggih. Yes, langsung Masyarakat Grogol menika nggih jumlah dukuhan terbanyak. Leres. Piro, Mas? Ada 8 dukuhan. 8 dukuhan. Oke. Jadi diharapkan semuanya bisa bersatu. bersatu Nggih, bisa membangun desanya. leres Nggih, leres nggih, leres nggih. kompak sehat selalu. Nah, Niki mau Pak Jalu malah dereng paring dawuh malah kesusu mandap. Oh, Lajeng, dados Pak Penting pancen beliaunya itu lebih mengutamakan kerja daripada Nggih, bicara. kerja. Nggih, nggih. Sepi ing pamrih, rame ing gawe. Menika sinten ingkang kepareng jumeneng? Bisa dipilih 1, 2, 3, 4, 5. Nah, Oh. Bebas nggih. Bebas 6. Alah, kok mantuk no, pripun? Yo ora digawa munggah. bebas dijak nyanyi lah ngoten. Oh, Pak, cak komet. Pripun, Pak? Ada sawangan gitu loh. Napa to, Pak? Oh, enek bayi mangan boke iki. Anu, ngemiki. Oh, Kok bayi mangan boke. tibake dimiki. Nah, langsung kemawon nggih ditanjake monggo. menika pesidene sampun. Menika wonten Mbak Mami, wonten Mbak Dewi, Mbak Tias, Aji. Mbak Mia, Nah. ada Mbak Hani, ada Mbak Vela. Nah, nggih. Yuk, Sing Mbak. loro, sing loro. Wiwit saking sing ler dua-duanya, ayo Mbak Vela, Mbak dua-duanya. Hani. Nah, niki. Ler mriki nggih. Ler ki mriki cak. Lho, sing Ler ki kene. Tok lah, niki Kok kan bingung arah mata angin. ala nah iki paling 30 medun. Apa kuwi? Lah nah iki, Apane sing 30 medun? bobot. Iya mikir bobot barang Iya. to Mas nggih. Lah, Nggih, monggo, iya. Mbak. Ingkang Mbake teng mriki kula temu lho, Pak. napa? Pripun? Niki misanane niki lho. Lho ki ta? Nggih. Niki lho derek tabut tidak. Sing beduk iki. Guyune nggih padha Oh lho ya jelas. pelek, Bapak. Zat. Plek kondi. Kan mau tak piangge to. Kowe nyawang kono e ngapa madak-madane aku. Goleng-goleng. Kok kaya yo to. Kok kaya yo. Ancen fotokopine. Lah iya. Nggih, langsung Monggo, ditajake Mbak, sinten wonten menika? bisnis lajengipun. Sepate Mas. Yo, apa ya? Wilujeng tindak Bapak saking DPR RI. Yo. Yo. Piye sawangan kuwi sindanku kuwi sak komen Condronen. Walah, Mriki lho, Mas. Wocok mriko. Wis ayo ayo. Bener ngene iki bener to? Piye bener nek ndi? Lamun to aku ngono, Heeh. mau dadi karo kene. Piye? Wah, bahaya. Bayane ning ndi, Mas? Anak-anak mesti cilik-cilik. Dolan nang buritan dintekno garangan ono aku. Kijane anak pitik to piye kok dinterno garangan ki nyapa lho kok e. Karena iki memperbaiki keturunan. Ah, Ampun anu stasi sekolah apa? Stasi SMP. SMP lho? Sampun manak pisan. Lho. Pun manak pisan. Walah, Lah niku anake sing gonang nika lho. sing pundi to? Sing gonang niku anake. Niki kok mboten ketiri. Ketara kok ketiri iki apane kok iso ketiri kok. Halah. Nggih, monggo Mbak diparingi setunggal tembang. Monggo kali kanca-kanca panjak ngeslong apa karo deleyon. Nah, Monggo nggih. anut. Ayo. Pundi Mbak Bella, Mbak Ani? Pun los bebas. Kali kanca musik apa kanca gamelan? Yo.
Ya menika kalau ugi wonten panyuwunan Podang Kuning. Nah, Mas Nurkolis. Nah, wartawan nih kanca-kanca. ugi niki tasik memantau Pak dari jauh wonten anu Pak Lasiran saking Nganjuk niki kula di-inbox Oh. Pak Lasiran Nganjuk selalu memantau. Nggih. Kemudian kula Pak Ribut PKS menika ugi memantau. Insyaallah jeng ben ningali nimali Petruk kali Cangkik kali Limbuk niki. Oke. Istimewa, suaranya juga istimewa, kecantikannya juga istimewa. Oke, Anda tahu sendiri bahwa Mbak Lasmi dan juga Mbak Santi menikah. Kudu ngablek Mbak Lasmi karo Santi sapa Aku urung kenal kok wis nyanyi nyapa lho. Lah wis kemijilen ngomong-ngomongan sih kaya. lho ancen Nek sing singgung ki gak oleh ngantek apa dhewe kecolongan. Oke, langsung saja. Heeh. Tak panggilin yang satu ini semakin dalu tentunya semakin berat bobotnya Dan berkelas tentunya. Yo, sesarangan kalian ngene-ngenean kok ngene-ngenean ki jenenge apa ki ngene-ngenean ki nyapa lho kok. Leon gimana? Lion. Yo, Ada siapa dia kalau bukan? ha. Si cantik. Cantik sapa sih tadi sapa mulane kenalan dhisik ngono lho Mas. Sinten Pak nyuwun sewu Pak ingkang kalih menika. Bilang mriko. Paling selatan Mbak Mami, lore Mbak Dwi, lore Mbak Tias, niki ini Mbak Mia. Mbak Mia. Piye? Ada si cantik Tias Tias dan juga ada Mbak sapa kok? Apa? Mia. Mia. Ah, oke. Yo. Ya. Ya. Yo. Mbak Dwi 3. Spesial. Masuk. Nah. Tolong dicek keamanannya. Safety first. Safety Pak. Aman ya? Aman. Panggung Karena aman Pak. malam hari ini sekitar 250 kg. Langsung kita. Aman. Yo. Rasanya cek kaya nang omah ya tanggapan. Sing nama yo gede. Takon melak diet pisan malah ranurokno wong. Ranurokno piye to, Mas? Iya lah nak kadung diet ambune ra karo-karuan, Pak. Loh, Wih, diet sing piye kok Ya, mambu? biasa nganggur turu ya terus diet ngono iki. Entut. Lah iya bener. Diet ki tegese ngurangi mangan ben awake cilik ngono lho, Mas. Iso sampean ki kok muni nyelot bengi, bobote nyelot muda. Maksudnya? Piye? Maksudmu piye? Maksud- Kene, tengah-tengah kene. Waduh kok tengah. Di antara Gapura. maksudnya ini berbobot kualitasnya semakin malam loh memberikan yang terbaik untuk grogol. Oh, untuk no. nggih kok Halo, Dedek sini Dedek, sini Dedek. Iya, Awake dhewe iki wis beda kelas. Awake dhewe iki kelas keluarga kaya. Oh, gitu, Beda ya. mbek keluarga kono, Ke. keluarga sumpeken ketoke kono kuwi. Dah, Kenapa? sumpeken ki apa? Sumpeken iki maksudnya ki anu to, Pak? jemput tuh, Pak. Pakan pikiran ngono, Pak. Oh. Piye? Lihat kanan kiriku Kenapa? penuh dengan gaji. Kok iso gaji jane Lah kene cilik iso malah diputel-putel nih. kok iso gaji iki jane pentol bakso to Memang ngomong orang lho. wanita pertama kali kalau mandang saya tuh pengennya kayak pengen cedak aja. Jadi Enggak. sabar lah. Enggak. Enggak lah. Lah yo kok gak piye? Lah iso omonganmu. Lah nek aku wis cetha lho kepenak. Siji wae kanggo selamane. sayangku. Ya kudune sampean ki ya bangga ngopeni bojo loro iso ginu-ginu. Ginu-ginu. Lah ngono deloken to, Mas. Ngene, Kudune sing ngopeni ki ya sing kuru, lah kok sing ngopeni sing lemu. Maksudnya ngene lho, Mbak. Nggih. Tetanggane ku lho. Ibaratnya kula niki nggarap sawah 2 hektar. Lah tak pacul dhewe ora jeleput apa piye? Mas, Piye sayang? Piye? Koyo kae lho. Piye? Sing romantis. Ya tak koyo kae. ya tak lagu romantis. Nah, ibu 100 ijel. Wis ora iso. Ulah loro lho. Kok iso ijel, ya? Gak guyon, Mbak. Wani, sayang. Guyon sayang, alah guyon. So. Lah kuwi sing lanang dikeremus sing wedok entek lho kuwi. Mas nyuwun sewu Mas kuncine C Mas. Jreng. Wah. Kuncinya apa? C. Koyo ngerti kunci. Satu lagu Dedek. Iya, Kakak. Yen aku kangen Apik iki, apik. yo Apik sih. kangen karo sliramu
sawang fotomu ning dompetku yen aku kangen iya mas iya toh lha nek kaya aku wis jelas gagah pitekso lho wah bagus anak-anak galon iki galon piye to kowe oh cek galon piye to kok kakak guyon apa ae guyon lah salah kono mengambil anu lah aku tetep tak terima lho kok ambek iki ayo ngentekno omah kita iya iya wis ayo dadi ayo diteteske yo dah sambar bledek patune suaramu telas kok bayane kita ora pengertian diteteske to piye meskipun punya sampean rada cilik ning aku yakin nek urusan goyangan lebih mantep yang ini lho juga kowe tok berarti sampean nyepele sing cilik sing guru Aku mau jogetku ya apik lho Mas. gak ngerti sing tengah sing tengah piye jogete piye sing tengah sawangan sawangane piye tapi Piye? oh kuwi jenenge angin lesus ayo duduk dibuktikan buktikan sing ndi nggon musik apa nggon kusik ya paling gak contoh dhisik oh ngene oke madepe merono miring ya sayang kaya ngene ya sayang Iya, wis aja gigu karo pasanganmu iki ya penak nyapa to biasa ya sampai sing tak cek oke cek anu kendangnya ketukane sampe nih Mas ya ketek gendut ketek gendut ketek gendut tung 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 dut ketek gendut oke ketek ndasmu meletek kuwi piye ora nek kendang kok ketukane ketek gendutan ae rungokno to kendange kendange piye ayo Mas kendang ayo Mas kendangnya Mas yo iya wah iki sentimen sing aku sabake nyapa lho matur nuwun lho Mas nomor HP-ne padha karo ngenyek sing joget ketek genduten ngono to piye lho lah kowe ketek ora aku ora ketek lho Mas kowe ora merasa ketek kok nesu ki nyapa lah tapi kono gambeli aku berarti padha karo gembali ketek justru kowe matur nuwun digambeli lah nek kowe munggah ditahlili piye kowe ayo piye coba nek ditambili iya to iya jare kok ora penak la ilaha illallah wis la ilaha gak wis la ilaha wis to apa palikku mati tak tinggal poli kok oh kene aku trauma ayo wis langsung siap akrungu suarane kendang mbokmu goyange kene lah mbokmu penontone jograt cingkrat goyang-goyang dung dung deng tak dut dung glung gak iki goyange gak enak bangkeanmu lho malah renek kok wong ra urut isin aku dipirsani masyarakat Grogol ra urut piye to Mas aku ya wong umume kok gak urut gak kaya wong umume bar kepala gulu awak pinggang lagi langsung bar kepala kok langsung awak iki gulu mundi iki ya gulu Mas kok kaya uga kowe aja nyebel nyuwun sewu lho Pak iki nek gak tak omong saiki kowe mesti kowe gumun karo aku piye anane gulu kaya ngene lho Mas nyuwun sewu kowe ngenane denyang wong Jakarta pegawe mebel lho pira to Mas sak M 500 juta ora tak kene ora kok ngene iki ngono ora perkara ngono dituku gulu sandas alah sesuk diganti duwe sak M tuku ndas cilik-cilikan lho Mas yo nyapa pitik wae caki asu iso lha wong kancane dituku gulu sandase kok gulu ganti ndas elek-elekan opo enek to piye asu kae iso ngene wis apa ora malah kaya apa ngene lho tak contoh piye yo krungu suarane kendang mbokmu penontoné joget goyang-goyang tundung gentak iku ada lumes men pertama oh sapa sih di kono sudah iki karuan mantep kok iki to iki jane sing dijajaki bojone sapa sampean aku wis kalah karo kono Dik sampean aja kalah ya Dik Mau piye Mas? jelas iso Mau piye? dah iki lho Dik rene Dik aku wis mulai kemringet lho Dik diajari tak dodok diajari yo ayo musiknya Mek yo
krungu suarane kucing tus meong penontone cingkrak guling gak kowe nak sing lanang bareng goblok e bolot iya gak ya bener tak usur-usur ngene to Mas usur-usur iki guring-guring ngene dung tak guri ngarep blok goblok ngoh cengok lagi kleru sithik kok nusu-nusu yo siap ayo krungu suarane kendang penontonane joget goyang aku malah kaya kethek anyang-anyangan asem kok iya kan ngerjani wong malah apik sampean lho dibanding ngedek ancen sing didol ning luwakan ya sing iki kok seneng mentok Jan gonmu piye gonmu modelmu kok nyepele wong kowe wis ora usah waduh wis ngerti nek ade menang kuwi wis ora usah jauh nggih menika wong mbok bilih Mbak Lurah badhe kersa minggah malih mboten kelas mawon napa diwakili kan Pak Wone kathah iki 8 kok 8 Mbah monggo Bapak pripun Pak Plege Pak sing bapak kuwi ya Pak Bapak ning ya kuwi nurukno anake anake wis Pak pinter Wong monggo Pak Wong mboten badhe ngersane lagu napa mboten Pak Wong sik to lek perangkate ketinggalan mboten jawab nggih mbok ya sekali-kali sing ditanyai majelis masyarakat umum nanti kono jalan tekono Nuwun sewu ibu-ibu ingkang tansah kinurmatan ingkang ayu-ayu sulistya ing warni. Nggih, mantuk. Lho kok monggo mantuk piye to? Badhe ngersake tetembangan apa, Bu? Sing niki to. Ancen nggih. Piye? ancen nemen niki ancen niki nemen kok terae nemen nggih bocah niki Mas nemen ki lagu ya. Oh, lagu to to. Lagune Deni Caknan ki lho nemen. iya Nggih to Pak nggih. Mangsane aku ora mengikuti FYP to piye? FYP tak ikuti aku. ada berita kehilangan Cak Komet Nggih. menika Apa Pak menika? kehilangan kunci kontak dan remote merek Honda Nggih. yang menemukan mohon menghubungi panitia perkiraan hilang di perempatan Bali Desa Grogol. Nah, nggih. Berarti Honda niku. Nggih. Ya Honda. Nggih, aku gara-gara enek to ganjel to kewirangan jogetku to Mas. Pripun? Sebeleset kabeh. Sing mula wangi sing tengen aja budek ngene. Budek piye kira ya tengen to. musik iki penting kok. Lha mari senggaan ganjel to niku lho Mas, karepe ya pas biasane ora ngono lho Mas. Lah piye to? Ya langsung ding tak ding tang ding ngono. Kok enek to kecil. Nggih. Nggih, pripun, Pak? Kadang lain belalang tedak winangsulan libur kalajengaken mangke wanci goro-goro Mas. Kuwi nggih. Komet Oh, nggih. Menika ora krasa lho wis jam 1. Nggih. Guyon karo panjenengan itu ternyata luar biasa menyenangkan. Ya alhamdulillah. Donga tinunga mugi-mugi tetep sehat saged pinanggih malih. Amin. Amin, Umat lepet ora liwat andum selamat. Amin. Mas Komet Mas Dodo. Injih, nuwun nggih.